SKB wonten niki awak dhewe badhe wawancara kaliyan pedagang kaki lima. Monggo sami-sami mirsani video punika. Punten Ibu tepangaken nami kula Riris lan rencang kula Tiara. Awak dhewe teng mriki badhe nyuwun wekdal kangge nindakake wawancara ngenani sadyanipun Ibu. Menapa Ibu kersa? Nggih, monggo Mbak. Nggih. Matur nuwun sanget Bu, sampun diparingi wekdal. Sederenge wawancara diwiwiti, saged dipun aturi tepangaken asma Ibu sinten nggih? Nami kula Ibu Lili, Mbak. Bu Lili. Kaping pisan, Ibu punika sate menapa nggih, Bu? Niki sadean esteller, Mbak. Esteller. Oke. Menawi setunggal porsi esteller punika reganipun pinten nggih, Bu? Niki regane enten kali macem. Setunggal sing ngangge gelas, ngangge cup niku regine 12.000 per porsi. Terus sing ngangge teko niku kali 12 per porsi. Oke. Sampun pinten dangu Ibu sade esteller? Pun 6 sasi, Mbak. 6 sasi. Bahan-bahan menapa kemawon ingkang dipun ginakake kangge dumal esteller punika nggih, Bu? Niki bahan-bahane ager-ager, jeli ya, Mbak. Terus enten selasi, enten sabun mutiara, terus enten buah-buahan. Niki buah-buahane niki enten 3 macam, buah naga, alpukat, kali nangka. Terus mangke ngangge kuah esteller niku nganggene susu kali creamer, terus kali keju, Mbak. Oke. Modal kangge miwiti sade punika ngantos pinten nggih, Bu? Modalnya niki kirang langkung gangsal 100.000, Mbak. Nggih. Menapa ingkang dados alasan panjenengan milih sade punika? Soalnya niki esteller kan kata sing remet nggih, Mbak. Dados nggih kula nyobi mawon sadean esteller. Nggih. Biasa niku panjenengan sade wonten pundi lan wiwit jam pinten ngantos jam pinten? Sadeane niki enten teng Jalan Hang Tua ngajenge pintu makam Kerko. Biasane sadean awit jam setengah 11 ngantos jam setengah gangsal sonten, Mbak. Nggih. Menapa wonten tantangan utawi kesulitan nalika panjenengan sade? Niki tantangane nggih paling yen misale mangsa rendem, Mbak. Dados niku nggih biasane sepet nggih, Mbak, sing tumbas. Nah, Ibu, amarga niki kan mangsa rendeng. Menapa wonten kahanan sepi pelanggan menawi inggih menapa solusi ingkang Ibu tindakaken? Nggih niki terus terang mawon yen mangsa rendeng nggih benten nggih, Mbak, penjualannya nggih, Mbak. Niki luwih sepen daripada yen misalnya musim panas kados niku. Tapi nggih solusine nggih mboten enten solusine, Mbak. Paling mung sabar mawon, Mbak. Wong jenenge wong sadean enten mangsane kadang pas rame-rame, pas sepi nggih sepi, mboten napa-napa disyukuri mawon dijalani. Menapa pesen panjenengan kangge para tiang enem ingkang badhe wiwiti teng sade? Paling pesene nggih niku mawon menjalani usaha nopo mawon niku kedahe sabar. Kuncine kedah sabar, terus sampun gampang putus asa, sampun gampang menyerah. Pokoke kudu semangat. Nggih. Nggih, Bu, mugi-mugi diparingi lancar rezekine. Matur nuwun sanget, Bu, dumateng wekdal lan maksudnya nggih. Sami-sami nggih, Mbak. Sehat Matur selalu, matur suwun. Nuwun, Ibu. Nah, rencang-rencang sedoyo mekaten video wawancara saking awak dhewe mugi saged migunani. Matur nuwun seketik punika saking awak dhewe sedaya.